Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih. Selamat datang lagi di channel di channel Mas Goplem dan wakile saya Mbak Eka. Pirang-pirang dino Mas Santo iku pemisang budak orderan berbodo kan tumpuk-tumpukan iku orderan. Jupuk se barang nang kapal. Gak iso cara menenggak konten ya aku sing wakile nang omah. Wingi iki aku ndelok iku lho pemirsa nang toko cedhak kene wae lah. Kuwi nganu apa? Api-api ngono pas golekno kado Gensi wingi kok ana kaos murah-murah ya ndelok-ndelok aku pengen golek hawa njaba nang kono pemirsa ndelok-ndelok pemirsa. Pirang-pirang dino iki bakulku klambi iki gak anu pemirsa. Gak dodol. Mungkin ayo ono acara ya jenenge wong ki yo acara marik-marik barang. Mbak omahe super pitu. Kadang malah lewat lorong kene lorong Mbah Tauhid kene pemirsa. Ya mbek golek bahan konten wis kenyataan ya siku wis golek bahan konten. Pengen nang kono njelok-njelok pemirsa. Ape adus sithik ki awang-awangan pemirsa. Marahin gini lho, mendung ngono. Ki mendung lho pemirsa lho. Mendung. Nek iki mbok iki sik urung musim kemarau ya kok. Iki wis mulai mendung tapi kok aku gabut pengen gawe konten ae aku yo ngono. Ya gabute tak bermanfaat ngono lho pemirsa. Alhamdulillah wis kerjane. Wis padha mulai kembali ke aktivitas lagi, golek rezeki nggo keluarga, mesti tak dongakno rezekine lancar ya pemirsa. Aku tak iki lho, mbok menawa nek gak ono ya wis. Pengen golek sarung bantal aku pemirsa. Lho. Lha anggere ape turu bocah-bocah dodolanan mercon bambu iki. Kok ngloro pegel lambene. Yo memang puasa wis bar. Lebaran wis bar. Tapi yo bocah-bocah do gabut nih. Tuh. Nek mercon bambu iki sik ra apa-apa aku pemirsa. Blus ngono tok. Gak sepira blebeken tenanan, tapi nek mercon sing kaleng susu disusun kuwi bahan bakar spirtus, wah. Kuwi nang dodo ampak pemandane urung bar sik berantakan ini. Aduh. Nah, niki mumet pemirsa. Wis engko tak totone pemirsa engko. Wis mumet. Jaket-jaket murah lho. 63.000. Baju-baju aku ndelok kaos-kaos pemirsa. Ndelok kaos pemirsa. Kaos sing tak delok ndek ini sing dienggo gelang sarana mandi yo. Kira Dek, rene Dek. Kaos ya apik-apik kok. Oh, dienggo omah. Apik pemirsa. Sing murah-murah pemirsa lho. Wih, 20.000. Wis 29 ding. Kene iki 20 pemirsa. Kilo murah. Terjangkau 20 pemirsa. Api-api. Sandalnya juga api-api pemirsa. Kita pengen delok-delok sandal. Sandal nggo jujui lho. Nek metu-metu. Sandalnya piro? Piro ya iki? Adek, iki kanggo masalah iki lho. Murah 85. Sing gede ana 70. Tasih api-api. Sepatu ya api-api lho pemirsa. Gak usah dodon ning cepu kotan kene akeh. Api-api pemirsa. Kene apa ini kene toko sumber rezeki monggo sing ape dolan, sing ape tumbas. Kene nang Balong lokasine. Seger-seger lho pemirsa. Susu tok iki gak ono minuman apa ya. Suger. Kan omah pemirsa. Iki mang klambi saran nang omah. Aku seneng kaos terus celana kain ngono sakit biyen mulo. Memang ya keseharian wis opanane wis ditanggo kuwi. Memang karena yo mbek udah dicukur ejak njaluk susu memang tak tukokno sandal nggo salen omah ben gelem sandalan iki kae jenenge bocah pemirsa yo. Bocah ki
kadang gelem kadang orang jeneng bocah. Mau tak jajal tak anu wis ngepas cuma bocah melayu dolanan wis ben penting sedengan dinggon omah. Iki mau hargane 22.000 pemirsa. Tapi aku takok iki lho, bakal Asta. Mbak kuwi jenenge toko sumber iki gede nanti sih, Mbak. Iki tak Balong, Mbak. Wah, lengkap pemirsa. Tas sak Amel, sak Mas Alek. Kuwi ono sing pokoke yo ono sing sampai ono sing 100, ono sing 85. Tergantung kan kualitas barangnya tergantung hargane. Nek tak delok ki umume ya mang dikur teng 2000. Iki kaos tak bangsaran omah pemirsa. Ini nonton. Iki hargane 37.000. Iki tak jajali pemirsa. Aku ki suwi pemirsa. Gak tuku kaos tak nggo iki yo penting juga yo nggo sale nek kebutuhan ngonten. Ben Mbak Eka ben klambine iki ono gantine. Kapan aku wis lali pemirsa tuku kaos. Oh. Tetok jembleng. Gak mari ana kaos iki lho. Jajal sik pemirsa. Nek dinggo ngoten lho pemirsa. Dinggo ngoten. Tapi kengko tak menurut pemirsa piye? Bisa nek klambi baru ku kon nguci sik. Wedine kok apa jenenge jenenge barang dipajang ya pemirsa, kadang kena debu kena apa. Tapi nek mbok sih piye ya aku kemarin nek tuku langsung tak nggo ngono iki. Tapi sing bener piye pemirsa? Aku tidak paham. Klambi lagi anyar ki langsung tak jajal ngono. Gak tak ubah sik, Mbah. Kuwi tergantung pribadi masing-masing. Kita nggo iki yo gak yo 37.000 yo gak larang. Wis dungan lah nek menurutku. Semua tak jajal bisa. Dengan dimegang sarana omah ben duwe salen pemirsa. Aku yo ratus mendino tuku kaos enggak, yo seperti kebutuhan omah dhisik. Tapi kan jujur suwi gak tuku sandal, kita tuku sandal lo ganti nek dolan-dolan. Mau tak jajal. Wis ki pemirsa mang yo. Wis tuku sumur kita. Iki karep iki aku kok Mas Santo lho pemirsa. Wong gak gelem. Wah, aku wis tuku tas mbok tukono. Ya wis iki simpel-simpel yang nek metu nang merah apa metu nang apa jenenge nang toko iki ringkes. Ngene. Yes niki arep nukono Mas Santo. Wong ora gelem ceritane. Iki tuku nang toko nang Kapuan pemirsa. Wong ora gelem yo wis ora gelem aku yo ngono. Tapi nek tas kanggo metu sing kok acara ulang tahun, acara buah dhewe neh. Kek asine iki nukono Mas Santo. Wong ora gelem yo wis. Tak nggo aku biasanya kan tas cowok bisa. Masuk kita tukono nggo cadangan jenenge mayoritas relatif kebanyakan bareng ki lewat wong wedok timbang wong lanang bisa. Aku tahu HP ku yo pemirsa yo. HP ku ki 5 tahun gak pernah servis yo, gak pernah bobrok, paling mau ganti temper glass tok. Mas Anto dalam waktu setahun ganti HP ping piro? Saya guys yang pertama LCD ini bobrok. Terus dibenakno, ganti baterainya. Wis sing HP ku gawan zamane aku sak pacan karo Mas Santo aku sing tau dicolong wong, dicongkel. Terus pernah tak ditaknan pemirsa ya lah. Terus Mas Santo kuwi koncone nyaur utang ngono. Koncone nyaur utang, diutang karo Mas Santo terus tuku HP neh. Kuwi sing HP-ne rusak pas dibegal yo. Oh, ya oke sing HP ku gawen wis dilangno Mas Santo, jul-julan HP. Mas Santo tuku HP neh diweno aku.
Isi tanggung konten iki pemirsa. Terus HP gawanku olehku tuku saurunge nikah karo Mas Anto. Wis pirang-pirang tahun ora trimo 4 tahun, pirang-pirang tahun. Wis sing untungnya kok dataku wis di akun-akunku wis pindah HP anyar. Pemen HP lawas mateng aku. Lah ono YouTube Studio, akunku YouTube. Marik-marik, waduh aku yo ngono pemirsa. Untungnya wis pindah tempat ki HP-ne bobrok terus dikek HP bose nawa. Urung sih. Mbah kayak ceritane pokoke LCD-ne pecah terus ditinggal nang omah. Yo ketoke. Kok lali kayak ceritane. Pokoknya tuker-tukeran karo HP ku terus HP ku dicolong wong. Sing nyolong alhamdulillah aku krungu kabar wis kecekel pemirsa. Kuwi ceritane Mas Santo meneping ganti ban, dicongkel HP-ne. Untungnya sangu ndekne order iki ra ditinggal ndekne darah tombok akeh. Untungnya bosnya pengertian. Konsekuensinya jadi sopirku setiap pekerjaan itu di konsekuensi pemirsa gak mungkin ora ya aku nek elingku lho aku sampai cetokan HP ya guru-guru tas iki lho tas kan ono tasiku sing biyen iki wis jebrol aku tak tukokno aku gak ero nek Mas Anto yo tuku biasane iki koncone sing nggawa motor ndek nyilah kan ono pasar lapak murah-murah lho wis nek bengi ngono kan ono kan Surabaya kuwi bagi daerah ndi aku yo ora apa. Kuwi kadang ndek tuku tas, kadang toko tuku tas, ngono delalah gak miskomunikasi karo aku. Kadung yo tak nggo, kadung tuku masa dibalekno sen kok. Terus iki tak nggo aku. Dadi memang asine iki yo cocoknya dengan wong lanang memang. Cuman nek tas kanggo buah ya kuwi ya. Aku malah HP dandak notas resetting tas pun bisa jaman mbiyen. Shopee Martin apa tak ganti resleting eman-eman. Kuwi sing slempang kiwa tengah dikrokoti tikus jaman ini Jepang ora open pemirsa. Lemari minggu bolong. Wis ki bisa mau tuku iki pemirsa. Sithik-sithik nyicil kaos bugang sarana omah yo penting apa nek aku yo ngonten yo pemirsa iki kaosnya modelnya ketok ini ceritanya pemirsa yo sih nonton kontenku kimang yo gorek sarung jare gak ono mbah habis terus tak pikir tak sandal cucu kok wis iku cah wis seset terus tak golek sandal nggo ganti nek metu-metu terus karo apa memang aku golek kaos tak nggo sarana omah yo sing terjangkau lah ngono omah lho udan pemirsa wis tak tutup dulu ya kontenku musungi klambi sih aku terima kasih pokoknya tetap semangat untuk hari ini mohon maaf jika ada kataku yang tidak berkenan pokoknya tetap semangat untuk hari ini oke wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan pemirsa ki bahaya iki dan tak jupuk klambiku